cocok kalong rame-rame baper-baper dite akeh pokokane rambut ngarep mas tangi trene kecilen no kasri persiapan sinden berdiri Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren nganggo ambekan luwih dhisik ya no. Iya ya mak iya ngestokake dawuh. Heeh. Perkara lakon banjaran sengkuni mengko kena ditutukke utawa dilanjutake ana ing sak rampunge season limbukan ning sing luwih wigati ayo aku karo kowe ngaturke apa to awake dhewe sing dadi hajat utawa ujub kabule awake dhewe wayangan bengi iki mapan ana ing stadion Brebekene ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Ning sing luwih wigati maneh kepiye mak? Ora lali aku karo kowe. Heeh. Angka sepisan ya kuwi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuang widiwasa. Ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Kang wis malembarake keberkahan ya kuwi wujude kenikmatan ya kuwi becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa mak kok katon gayeng gumarenggeng wiwit sore katon rame ngene ya nok piye iki ujub kabule acarane. Ya kuwi salah satu penggemar setia utawa pengikut setia
sutresna budaya pecinta wayang kulit. Ya kuwi sing selalu setia mengikuti awake dhewe nanging lumantar via streaming. Ya kuwi panjenengane Mbak Yu Zainah Zahra Abdullah. Oh ngono. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Beliaunya kuwi pejuang devisa sing asline kuwi warga negara Kesatuan Republik Indonesia ning saiki ya kuwi mapan ana ing Hong Kong. Oh ngono ya Mak. Ya ngestokke dawuh. Kuwi penggemar setia awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya kuwi Mbak Zahra Zainah Zahra Abdullah menyisihkan sedikit rezekine. Ya kuwi kanggo dana rasa. Oh ngono ya Mak. Dana kuwi weweh, rasa wis ngarani, caos hiburan kanggo para warga masyarakat. Oh ngono. Dadi iki bukan yang satu kalinya utawa yang perdana awake dhewe ditanggap karo para penggemar. Wis marambah makaping-kaping awake dhewe ya kuwi tinimbalan utawa dikon mayang gelar-gelir gantung gong karo para-para penggemar awake dhewe, penggemar Sanggar Seni Astabrata. Oh ngono. Ning iki mligi sing kepareng anakake Mbak Zainah Zahra Abdullah. Oh ngono ya Mak. Ya. Bekerja sama dengan pemerintah desa dan kecamatan Brebek. Oh ngono. Lah awale biyen nalikane Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi ndawuhi awake dhewe lewat admin Sanggar Seni Astabrata. Awake dhewe bingung mergo awit rencana pertama kuwi arep dipapanake ana ing sanggare awake dhewe Jalan Mastrip kono. Ning jero sanggar. Ning jero sanggar terus berubah meneh. Ya kuwi adicara wayangane ning jaba sanggar ben para bakul iso dodolan ora sungkan nek arep mirsani kuwi dadak mlebu sanggar. Ning berubah meneh mergo ya nyuwun sewu, dalanan ngarep gubuke awake dhewe iki cilik no. Ya dadi kurang jembar, kurang bawera. Oh ngono. Satemah awake dhewe menghubungi para pemerintah kecamatan oning Brebek bekerja sama iya supaya dianakake ana ing stadion Brebek kaya kang kagelar bengi iki. Wo ngono ya Mak. Yen panggone jembar, panggone ombo bawero kuwi penonton arep mirsani saka ngendi-ngendi ya kepenak para bakul-bakul arepe ikut mengais rejeki ning pagelaran wayang ya kepenak. Oh ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuh. Dadi iki mligi acarane Mbak Zainah Zahra Abdullah ingkang sarta mau sore wis kawitan diwiwiti ya kuwi santunan. Oh ngono. Menyisihkan sedikit rezekine untuk ya kuwi para sedulur-sedulur, para pepunden-pepunden yang membutuhkan. Oh ngono ya Mak. Ya Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi pribadi ora tergabung dalam komunitas apa-apa no. Oh ngono Mak. Senadyan awake dhewe kuwi sing dukung Astabrata, sing dukung kuwi maneka warna genderane. Ya. Komunitase maneka warna sing dadi jeneng lambang kang sarta simbole. Ning yen Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi tidak tergabung dalam komunitas apapun. Wo iki dadi adicarane pribadi. Oh ya Mak ya ngestokake dawuh. Wis ta apa wae komunitasmu kuwi mesti dadine becik, kuwi mesti dadine apik yen tujuane bener ya kuwi ngrembakake seni lan budaya. Ndukung seniman siji lan sijine oleh ning sing ora entuk maido seniman siji lan sijine. Oh ngono ya Mak. Mergo adanya komunitas ABC dan D kuwi tujuane selain ngrembakake seni dan budaya tidak ada lain ya kuwi golek sedulur nyambung tali silaturahmi. Wo ngono ya Mak. Dadi sing durung kenal maune malih dadi kenal.
sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Mula bengi iki awake dhewe wis sak trepe wis sak pantese kalamun ngaturake panuwun. Ngaturke panuwun ya, Nok. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae, Mak. Ya kuwi ingkang angka 1. Ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak kanggo Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah kang wis menyisihkan ya kuwi kang gelar adicara wayangan bengi iki dana rasa weweh hiburan karo para warga masyarakat. Iki akeh sektor sing diuntungkan, ora mung pelaku senine nanging banyak sektor sing diuntungkan atas pagelaran wayang kulit. Fa insyaallah ganjarane banyu mili kanggo Mbak Zainah Zahra Abdullah pancen bener. Uga ora lali. Gandeng iki uga adicarane bekerja sama karo Kecamatan Brebek, uga awake dhewe ora lali ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ingkang angka setunggal. Kanggo nuwun inggih menika Bapak Camat Brebek ingkang wau sonten sampun paring dawuh sabda tama. Bapak Tony Susanto SSTP MSI. Ingkang sampun membantu bot repot pagelaran wayang kulit. Menehi ajang kanggo Sanggar Seni Astabrata, menehi panggonan lan ikut andil membantu kanggo suksese lan lumadining pagelaran wayang kulit bengi iki. Ya. Uga ora lali panitia-panitia. Ya, panitiane sapa wae, Mak? Piye? Panitiane wayangan bengi iki, terus sing bagian ngurus-ngurus seten, sing bakul-bakul kae. Kuwi yo panitiane yo wong-wong Brebekene dhewe, no. Ya, isih dulur-dulure awake dhewe kabeh. Ngono ya, Mak. Itu panitiane dibantu karo panjenengane Bapak Suwiyono, no. Oh iya, Bapak Wiyono, Bapak Wiyono. Piyayine sepuh. Wah nek semangat iki sing masang terop semene iki sapa nek ra Pak Wiyono? Oh iya, Pak Wiyono kuwi nadyan wis sepuh umure 65 ning semangate luar biasa. Sepuh tuweka ning ndelok wong wedok sik padang no Wiyono kuwi ya. 65 e ndelok wong wedok sing awas ya si Wiyono kuwi ya. Iya wis tokake dawuh. Ya Mak ya. Kang sarta semua panitia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu ingkang sampun ikut andil lumadining adicara wonten ing dalu sakmangke. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo ya kuwi panjenengane Bapak Supiyanto. Bapak Supiyanto sing mau sore uga wis paring sabda tama medhar dawuh. Pak Piyanto kuwi beliaunya sebagai pembina, no. Ngono. Pembina umpama secara struktural pembina Sanggar Seni Astabrata. Uga sing nandha tangani napak astani. Ngono ya, Mak. Ana ing biyen peresmian Sanggar Seni Astabrata. Astabrata kuwi diresmikan tahun 2016. Ngono, Mak. Ya. Dadi sing meresmikan juga beliaunya Bapak Supiyanto, nalikane Bapak Supiyanto masih menjabat menjadi kepala Dinas Pariwisata. Iya, saiki wis dadi Bapak Dewan. Bapak Dewan biyen ya aku melu ngewangi nyuksesne ndadekke, no. Ya ngestokke dawuh. Pepundhene awake dhewe Pak Piyanto. Pak Piyanto go kepareng rawuh, mau sore wis medhar sabda. Dadi mbiyen 2016 Astabrata Pak Piyanto uga ikut meresmikan wayangan mbiyen ana ing ya Sanggar Astabrata Mbah Sukron. Dadi sing jenenge Astabrata ki ya panjenengane Bapak Sukron Suwanda saka Blitar. Ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Kembali ke benang merah. Sing baku ndonga, dongane Mbah Nyumili, no. Ngono ya, Mak. Wabil khusus doa teruntuk Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Mugi-mugi sak sampunipun dana rasa ya sedekah
nuwun inggih menyisihkan sebagian rezekinya untuk yang membutuhkan Kang Sarto menehi gelar seni lan budaya hiburan kanggo para warga masyarakat Kecamatan Brebeg lan sumrambahi para warga masyarakat wonten ing Kukuban Kadipaten Nganjuk. Mugi-mugi wonten ing tembe wingkingipun Mbak Zahra Sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti pinaringan rejeki ingkang melimpah kathah turah tur kebak marang barokah amin. Sumrambahe dongane awake dhewe gandeng iki yo bekerja sama karo Kecamatan Brebeg mula ora ana salahe donga kanggo seluruh warga masyarakat Kecamatan Brebeg. Muga-muga warga Brebeg kabeh sing hadir bengi iki muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan ayem lan tentrem, keluargane pinaringan ayem tentrem, pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah, amin. Sing kagungan sakit utawa gerah enggal pinaringan waras, amin amin Allahumma. Amin. Ingkang pinaringan ya kuwi masalah enggal pinaring ana udar sing dadi masalahe. Amin amin ya rabbal alamin. Sumrambahe kabeh pecinta wayang, para YouTuber kabeh. Muga-muga ayem, slamet donya, bejo donya, bejo akhirat. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Eman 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 eman. Yo. Eman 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 eman.
saka Cilacap no. Ngono ya Mak. Sing saiki bermukim ralat ana ing Taiwan. Ngono ya Mak. Ya ngestokke dawuh. Lah bengi iki beliaunya ngersake lakon ya kuwi awake dhewe selamat dadi dalang ya lagi pisan jiki ya nyuwun lakon apa Banjaran Sengkuni no. Ngono ya iki engko nek wektune nutut 5 lakon dadekne sewengi. Ngono wiwit mau wis diawiti laire Sengkuni, Gandamana luweng, bale si golo-golo, Pandhawa dadu karo Baratayuda. Wah ya lakon 5 dadekne sewengi. Awas nganti lakone mbok kruwesi awas ora. Engko tak genepi no. Ya kudu digenepi. Kudu digenepi aja nganti dikruwesi ora. Kudu digenepi. Wis pokoke sak rampung-rampunge jam pira pokoke kudu tutuk lakone. Ngono ya Mak. Sak rampung-rampunge jam pira kudu tetep tutuk. Kudu tetep tutuk. Eling-eling bar iki ya lete suwe no. Oh ya. Lete suwe ya. Ya iki sik sadurunge ngaturne para bintang tamu, sik maca layang sik. Sik. Assalamualaikum sugeng dalu. Mas Akbar, menika saking Pak Yatemin lan Mas Purwonugroho. Saking Betek Sumberwindu minta gending ninggal katresnan caping Gunung Jengleng. Wah ya, iki uga salam-salam dari para YouTuber. Wah ya, yang hadir malam hari ini. Sebutke ben lego sing dadi atine. Ki 1 WMC, 2 Nganjuk Musik, 3 Kelvin Channel, 4 PY Toki, 5 My Name is Awan, 6 Progress, 7 Lumintu Channel, 8 Ekos Nganjuk, 9 Win Channel Hiburan, 10 Sakawungu, 11 Nazil Kusna, 12 Jelas Goyang, 13 Demang Channel TV, 14 Masrin Channel, 15 Ulat Bumi, 16 Gong Jawa, 17 Malik Ngawi Official, 18 Gustok Channel. Request Mbak Elisa Dalang. Ya di anu ana di sembadan iki meng anu ana tindihe kok. Oh ya Mak. Mbak Elisa engko dipinangkane kok kanca-kanca YouTuber sing ikut meliput malam hari ini. Wah ya. Diwalik slindru dhisik. Ya iki kanggo salam pambuka utawa mukadimah ngaturke tembang sing bernapaskan agama apa pepiling karya besar Swargi Ki Haji Anom Surata. Wah ya dibawani luwih dhisik dandang gula mengko tibake pepiling Mas Gareng munggah. Wong ngono ya Mak. Ya ngestokke dawuh. Maka dipun bawani langkung rumiyin Mas Heru. Bawanipun pepiling. Ya, maka Mas. Wasita dip saking prawinases ngeling ngono wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe tembang pepiling nggih kula kintunaken dumateng sedaya pamirsa ingkang memonitor lumantar channel YouTube baik Asta Brata Media maupun channel YouTube lainnya. Ngono ya Mak. Muga-muga iso karenaning penggalih lan dadya jampi sayah tombo kesel. Lanjut Mas Her. Salat kang limang waktu kudu tansah
dipun lampahi ya iku cagak agama pakarti kang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat tibake pepeling karya besar swargi Ki Haji Anom Surata kanggo ngurmati Mas Garing minggah ana ing pepanggungan ngono ya Mak monggo dadekke cok heeh Su
Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dakbar Yong Cangik Mbak Yulimbo. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan. Kanggo mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ra ketemu. Nah, ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra leres kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. injih luar biasa ing atase piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing Laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuno sing dawuh asodaqatu daf'ulil balak. Artinya sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah akalis ing rubeda antuka bagya mulya. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatanipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager kok Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga. Ngono kuwi Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Nek bengi iki gak wate aku Mas. Nek sing ndek wingi Mas. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku ndek gawe. Pak Demu duwe gawe. Aku sambati le. Pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman rene apa-apa. Sik to piye to? Kon mageri ben ora ning apa-apa. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, mesti pager-pager iki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya. Nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Lha piye aku yo nek wong Islam ya nganggo bismillah. Oh bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing alor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbida ing sandikala aja udan. Nek sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok idul penak. Penak kok etan anggere digolak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Lho, selama iki udane kok dhuwur iki? Lah mula kuwi sing angel iki nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa mbudidaya ning garis sing pesthi ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul luar. Sampeyan mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir.
ngono ya Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senadyan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir, sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nek urung macak gareng to Mas. Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye Mas? Tak doi fotoku. Oh. Kulo gareng Mas, mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Oh ngono ya. Dadi urung macak. Urung maca, Mas Linmas kaget to. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah iki. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas, piyai semene do nyawang aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapur duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Nek singa sing mandi siunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh. Dadi upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya. Lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku. Bocah gak ning kene. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Musik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas esuk. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek wong wedok dipadake sepatu iki piye Mas? Ya mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik, ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal-jajal, ketoke ora pas kok tinggal. Lho, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kena nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kena dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange. Ngono lho. Lah dek sobo hotel. Ndek, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Niliki wong loro. Mas aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Mas aku di live streaming barang kok iso blawanan sampean ya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra Abdullah. Aku lan panjenengan uga warga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin Allahumma. Amin. Aja do seneng takabur. Wah dungane kok ya apik men ya Mas. Aku kok. Iya. Sastrane kentel kok, Dik. Iya, luar biasa. Aku ra medo Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi Gareng saiki ya toh. Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-ndi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki biyen ki bekale wis cukup. Nuwun iki menika panjenengan nak kuliahe biyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Yo, maksudnya biyen ki pondasine, S1-ne.
Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae Mas. Iya, maksudnya ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku Mas. Tanggamu piye? Semonto ngene. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara Mas. Lara, atine wong masak gareng wis diniati tenan disepelekne kok. Disepeleki. Kadung ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gur gareng kaya kena dipangan lara atiku. Lara ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing kaya ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani omahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas niki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar Mas. Nendi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. wis jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok Mbak Elisa kan minggah. Oh, ngeten. Nggih, sendika jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepati ca, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong, salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya nih, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan dira ojo nganti dianggap koyo sepatu ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngomong apa? Ya enggak usah nek kaya kowe kan wis pajeng. Wis payu. Wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Romansa. Dewe-dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye mau bebas? Bebas Dinggo free. dinggo sapa wae? Wae. Monggo ingkang ngersake. Ora ngono konsepe lho. Maksudnya digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur karya suara aku senajan duwe bojo yo bebas sapa wae entuk. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sopo gitu tuh kan bebas, gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh, lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh, setrum. Setrum. Oh, itu bebas. Getaran Nah, hati. getaran Mbak Elisa hati. niku masih jomblo
Dadi nek kula nggih jomblo masih single pedhok single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Tuh. Nek sampean salaman karo Mbak Lisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe kok dibedel ndasmu karo bugareng. Ya. Gitu loh. Oh ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Petuk bebas. Salaman Bebas. Oh ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok ngono. apa-apa, ya. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Nyenengi. Ya toh walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Awalnya Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeti Lah, wae lho. Mbak Zaina ya Mbak Zahra aja ngefen banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo single and free bebas arep ngefen arep seneng sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan ya. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Indonesia Taiwan. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih single. Ya to jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh, saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepungan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek kowe wis ketemu getaran cintamu, butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free single. Petuk Mbak Elisa getar, aku petuk wong wedok liyane getar, petuk C getar, D getar. Kan yo milih to, sok sing paling getarane paling penak ki ndi? Getarane paling penak yo kuwi sing dirabi. Oh iya iya. Getaranmu penak ora? Lo yo ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggowo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumber jero ngono. Kan gitu kan dewe-dewe pasangan tuh kan dewe-dewe. Iya, kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget luar biasa seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi tenan, Oktober November jual kowe payu piro? Wong bocah Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki rawani. Kandhane kok. Bocah-bocah iki Duk. Astagfirullahaladzim kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Ngapa? Wong ki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok ki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok, Wis tau bebek ngerti ngendok. belum? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisahan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Maksudnya puyuh telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Iya, salam terutama untuk yang di Taiwan yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke khalayak itu, tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra, boten loka tambah kebak. Amin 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 ya Nggih, rabbal apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageto kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ini iki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture. The real culture. Genah ora the real culture.
Oh Mas, oh iki lho drill culture iki lho. Mikmu disalini. Oh, iki panas ya nyanya Mas. Kok panas toh? Apa? Drill culture. Drill culture. Tekok nek orang ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene iki nanggap wayang cah enop nanggap wayang sing dalang yo enom penabuh enom sinden enom dagelan enom kurang apa luar biasa yang muda yang berbudaya tepuk tangan. Zara Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki gua menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Ya. Bulan November, bulannya wayang. Nggih. Kados kula Mbak Elisa, Mas Gareng ki nggih rumangsane urip nunut wayang. Betul. Diuripi kalih wayang. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Lho aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya akunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ku ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Ya, Pak Waris Sugiono ya sudah WA saya. Sudah WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Oh iya. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, lanjut. Aku langsung dalang. Iya, So dong. dijimbung go mengko lah rodo mengko setete lah. Nyanyi. Rodo mengko. Oh, Rodo Mengko Rodo mengko ya. Nembang dulu ya. Nembang dulu, nimbang Oke, dek ayo arep Podang Kuning dulu apa Caping Gunung dulu? Caping Gunung nanti sambil digilir ya sama Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap ya, Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata toh. Boleh. Tak buko dulu ya. Kamu yang jenggleng, awas deh jengleng. orang mantep. Oke, siap. Coba. Aku nek jengleng ini seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Lah. Yo seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok podo wae. Ayo jajal cenglenge. Seninten Heeh. saben bengi nyawa Piye? Bagaimana? Pesan dan kesannya biasa genjelengane. aja Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. biasa belum terasa Belum terasa kita Getarannya belum terasa. belum percobaan. belum terasa harus apa ya harus lebih mengenal lebih dekat Oke. Ya. Oh, yo. tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Kimo padahal tak beni jamu lho Kimo. Alah. Jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pancal. Ayo jajal kedua, genjelengane kaya ngapa? Yen memajang among karo janur kuning. Ya. Piye? Rasanya lain. Kok lain nak kanggo kowe? Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? Mungkin meretek gitu kemeretek Kamretek. kemeret Balik turun tanda. Ya. Pisan kas, turun tanda. Semangat. Sing dhuwur, kumpul dhuwur. Bejane kena balung apa kena apa to? Wis Oh. ratak. Wah, kluduk-kluduk kamu toh? Heeh. Ndoku glundung.
Ndok, sik, jajal. Anu Mbak Elisa. Ya. Tak golekne selera liya mungkin Coba, selerane liya. coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Ngadeg pesek, ayo. Ngadeg. Pancen beda adune. Oh iya. Mbok menawa iki lho. Selerane sing Oh lah, iya. Disesuaikan kok ya. Nyapa kok nyapa kok ngremehne ngono to? Orang kremehke. Ngapa? Kok sing ndek sur tak tuku kae yo ngene iki. Hei! Kelakuan apa piye? Apa Mas kuwi? iki sing tak jak kae lho. Oh iya. Nek Lidah deh. Selak susu aku, Mas. Wah, sik au. Masya Allah. Kok iso ngono? Kok iso muni ya? Balik Lisa, dulu dada. Pesek. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso? Wis jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Hah? Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu getaran. Mbak Elisa ini kan cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Ora apa-apa, enggak apa-apa. Kamu Ya. sama dia enggak apa-apa. Jono, Enggak apa-apa. Kamu sama dia enggak apa-apa, Aku tapi pilih jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia enggak apa-apa, ya. Hari-hari sama dia enggak apa-apa. Yang nyuci baju, yang ngurusin apa-apa rumah enggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu, urusan Mbak. bulanan. Pemangsa. Gak popo, terima no gak popo. Moh, Mas. Jadi pembantu ki penak. Kok penak? Kowe engko iso ngubah sempaku. Alah. Kerjeronan Lah karepmu piye, Sak? Lah swamprok. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek urung nembang kok iso muni to? Mbak Elisa sing wis nembang ra muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Weh, ya tengkat di. Tembang. Ya. Ayo. Kok ora muni? Iya kok, Mas. Ngene lho, batinku nek kono terus kira yo ibaratnya wong mangan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto kok yo ora muni to Mas aku. Pengen nyek sesri. Oblok-oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Yo nyeket-ngetan. Aku mbok kira barang-barang elek ngono, Mas. Mungkin iki barang api, barang apa kaya ngono. Iso pesek iso Oh kaya. iya. Bener nek oblok-oblok dinget. Lah ngopo? Oh, bareng dikene-kene terus kecut kok. Pengetan ya. Ayo balik ning soto lho, balik ning soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki iso mbok usahakno apa ora? Bismillah. Mas. Aku berharap loh iki. Rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astagfirullah. Kok batin rohani apa padha ya? Mas teh nafkahku wis tak batin kono. Ya piye, Cok? Diusahakan to. Padahal seragame iki padha karo Mbak Elisa. Iki lho wis tak Seragamnya padak-padaknya. wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit. Saribet. ya. Saribet tok samirit. Sarimbi. Iya, sing penakku rokokku pek ya. Mas aku. Cal, ayo. Kowe diem ya, aja ganggu ya. Kowe nek kene sik, geser kene. Geser sik engko ku pengen wis kene sik. Wis dengar rokok sik. Engko anggere meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Engko ngenteni kono sak turune. Engko nek turu ku ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopo? Lah ngopo kok? Benisis. Oh ya. Ya. Pacita Iya. Iya. Sri. Bentar. Iya.
ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak, Mas. Oh, Kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to. Piye aku kon kono? Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Telinga ada. Iya nak. Telinga ada. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak seri. Lho. Desal bu. Bu. Oh. Kok jajak. Iso Kok tuman to? sinden siner mbok ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sinden nemen apa piye? Halah engko yang didusi ngono ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok didusi, disisiri klambene sing apik, puatut kowe enak njian. Nesu pongko kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya pangapunten. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweni wong kok, Mas. Mas aku kok jam sembrono. Ayo payu sapa mau? Panas. Janjine komposisi, komposisi. Nyapa? Komposisi yang ini ki. Tak akoni jiwamu. Terganggu. Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok gak. Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin sinden lho, Mas. Ora usah ngono to, jangan. Ngono ki ya isin ta aku. Jangan merendah to. Wis Wis to. dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nesu. Ya ora jane. Wis to alah. Iki lho sing blero Kowe kok ngerewek perkosa sisan mah. Hei. Wis Gak oleh, Mas, aku jek cilik kok. kuwi lho cemburu kuwi lho. Sopo? Enggak, wis kan Gak kono apa-apa, wis. Duk. Emang guyon. Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket tok. Aku yang penting di Ngene sini lho. iki seperimbet aku seneng aku Ini lho Mas, dia awake dhewe sak omah. Ya. Ya kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa. Ora. Tadi jatahku dina apa? Jatahku dina apa? Pokoknya Senin teko Rebo rene. Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok telung dina nang Lah kok pijet terus? Hah? Lah kono jatahe dina Aku apa? kapan? Lah ya mijeti Mas De. Piye to ki mau kualik Senin Selasa Rebo ning kene. Ya. Kowe bagian pijet ya, Sri? Lah, dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Nah, kemis Jumat Sabtu kene. Pijet. Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjreng mau buke mau. Minggu. Oh, gue bagian minggu berarti. Ya. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijat, gue kerok. Ono bae bubuk. Coba. Masa aku kok ya. Nggih, parian boten. Langsung Parikan apa ora? Mas parian dongake anu, Mbak Zainah Zahra. ayo parikan Mbak Elisa Mbak sih. Zainah, Turut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nah. Ning kolah Hah? gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, hah? Iya, ndah nek aku dadi sabune nok. Heeh. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ya, ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe, Ti. Parikan. Mangan jadah. Iya. Oh, iya. Sering karo-karo kemanyu lho. Ben penonton mangan jadah. Biu-biu. Kaya ayu-ayu ae. Oh ya pesek lho guran. Dajal toh mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh. Mangan jadah. Kudu manut entang toh. Wis toh, ayo mangan jadah. Ngono ayo. Wis toh, ayo. Mangan jadah. Iya. Ojo ngono cah.
Ora tidur. Mangan jadah. Kuwi mau mbok taleni burung lho. Ngono nek mletre lho. Mangan jadah. Mangan jadah, ngombene kopi. Mbak Zainah, mugi kathah rezeki. Amin. Sapa nek arep mbok tes? Sinden liya mbok menawa arep parekan. Ayo. Kersa parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya kenang, Bu. Iki wong senior. Kewanen ta, Pak? Marai to masuk. Aja sembrono. Nggih pun piyambak go parikan, go. Marai senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Ya nggih monggo. Shh, diam semua. Cedai. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajahe. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaidah. Mbak Jubaidah ta, Bu? Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Mbak Zainah. Ada syukuran seneng iki kok. Ngapunten. Bu, Ada syukuran seneng kenangan kok. iki nggih jenengan, go. Wayahku. Wayahku wis aku kenang-kenangan. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, senior salah kisah. Mboten napa-napa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Mugi kathah rezekine. Amin. Monggo dongane Piyai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Piyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Amin. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Nggih pisan mawon ngatusi ya. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Satu lagi sembarang bebas. Wih, iki cah ngawi iki apik iki. Yo. Ya Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo. Lagi, yo. Anggo dem sik no. Ayo. Alah. Piyai nek dem yo pantes ya. Pantes. Nek dem piye, Bang? Sing awet to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dem kok. Dah, ayo, Nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Hah? Siwur. Siwur ya, apa? Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, ciduk. Yo. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Amin. Diamini dhewe ya. Ya lanjut. Panas udan panas aling-aling capek Walah. Terus? Nadyan wadon sarta
selani nggih Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih. Menika wonten pengumuman motor Supra X 125R dengan plat nomor AG 4853 VBR AG 4853 VBR helm merah 2 diharap datang di parkiran Gapura ya semoga mbuh nutupi mbuh apa iki Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR ya pun matur nuwun yuk lanjut syukur bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang gane padha sudah berdiri bertiga Mas Gareng luar biasa Ayo. telu-telune ayu kabeh tur pinter kabeh sinden astabrata wis ora nek sing nguci wani babar pisan ayu kabeh ya Mas ayu kabeh ning ayune wong wedok ki nak relatif to Mas relatif menurut sampean mesti podo-podo ayune ning karakter iki mesti beda-beda beda-beda nek Mbak Batrisa piye Mbak Sinta piye Mbak Yovika kepiye mesti dewi-dewi ya no jadi saling misik no aku wani lho ya no Dewi lujeng dalu ya nak Mbak Yovika masya Allah aduh tangane alus ojo suwe-suwe tondo ngapa lho aku ngene iki lho khilaf aku Nyapa kok hilaf? aku bar wudu ngene iki ndak batal to aku
Wong arep gareng dadak wudu iki. Umat muslim sebaik-baiknya manusia adalah yang bisa menjaga wudunya. Mula aku mau ning kene tak niati wudu ben ora gepok senggol karo wong wedok bojoku ben ora cemburu. Oh, lah Mbak Yopi kan ngatone tangan kok mbok cekel. Lah iya. Lah wonge ayu kok. Iya. Berarti Mau kan perkarane saya gak lain. bisa menjaga iman. Oh, nak iman kuat imin rewel ya. Ojo imin. Ya. Iya iki genduk ayu sapa asmane no? Sinta. Alah Sinta. Nggih. Alhamdulillah ayune ora jamak. Kowe ketok sing ngintik aku dik iki. Kok iso lho? Alah aku dolan karo ibumu mbok intik no. Neng ndi? Nggih, Bu. Loh. Yo, Sesuk buke ae. Niki nggih kuliah semester pira, Dek Sin? semester pira? Semester 7. Oh, jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Ayo bedhekno bahasa daerah nek Berarti pancen. pinter basa Jawa. Iya. Basa Jawane tangan, Asto. sikil, Sikil suku. kepala, Mustika. Mustaka kok mustika? mesti kok ki emas kok. Ya. Mustaka nek bantal. Ora enek no. Ora ono bantal yo ning dinding kan Aku yo bantal. selama ini dadi dalang bantal yo bantal. Ora enek bantal ada basa Jawane iki. Lah apa-apa nek bantal ki apa? Enek Apa kuwi? ganjel bubuk. Masa yo kromo ganjel Mas. Lah piye carane wong jenenge mosok bahasa Jawa ini bantal ya? Bantal kan yo gak patut. Ayo iso ya Kandhani golek ukara kok, Mas. Njewi luceng dalu no. Masyaallah bocah kok ayu Njewi luceng menik-menik. dalu. Alah. Kowe bar makem apa kok jebres kaya ngene. Ya udu bae andeng-andeng. Ning yo luwung badhe aku. Nah iya. Jare wis wudu, njaga atine bojone. Ayo biasane iki mas khilaf kok. Oh iya. Asma sinten no? Kelo Batrisya. Tunggale baterai ABC kae ya. Nggih alkalin niku lho. Oh alkalin. Ya. Iki ini alkohol ya. Ya. Jurusannya apa ki? Jurusan apa, no? Kelo manajemen. Oh, pinter hitung-hitung. Nggih. Oke, tak bedheki. 5 ping 5. 25. 10 ping 10. 100. 100 bagi 10. 10. Selawe bagi 5. 5. Oh, pinter manajemen jenengan. Kowe aja ngelak diangkrek. Swidak papat bagi 1442. Swidak papat. Alah Lah aku dudu manajemen kok. Ora manajemen sik piye kene iki ora manajemen kabeh nggih Pak nggih. Ya ora. Selawe bagi 5 pira Pak Bu? 100 bagi 10 pira Pak Bu? Ora manajemen ya iso. Swidak papat bagi 1134. Sik to lha Alah ketok kualitas pendidikane ketok. Lha ukur selawe bagi 5 lah aku sudah papat karo 1000 sama Takok ana aku ki lho. jajal ya. Ayo 5 ping 5. selawe. Weh, saiki suwidak papat kali 1432. Akeh banget. Silit. Percaya karepmu ra karepmu. Mangsaku wae. Ayo piye carane wong golek undaan kok. Iya. Tetembangan. Nembang apa nok? Nembang apa? Yo bertiga sing kompak sing gayeng. Oke. Ada pamunutan Kiter Sumilir Sumantar WA. Ya. Karya Ki Gedhek Siswantara nggih. Betul. Ya, heeh. Maka ayo Kiter Sumilir dadekke bersama Mbak Yopika, ya, Mbak Sinta Ganjel Bubuk. Iya. Kaya mana itu ya. Mbak Patricia. Ayo coba kayak apa? Dadekke Kiter Sumilir to. Ya. Hey. Ayo Mbak Elisa. Ya, luar biasa. Gesoan malih macange. Sowan malih. Aduh, Yo Mas. nganggo ambekan no. Sing Iya. dianti-anti niki ya Mas. Manjon no. Bintang tamu ada permintaan Mbak Zahro nggih panjenengan kok. Oh, napa nggih? Nggih, ora kena dinyangkutu Mbak Elisa. Sak Nggih, matur longgare suwun. Mbak Elisa. Aduh, matur sempan nuwun lho Mbak Zahro. Nggih. Heeh. Niki pripun kersane? Manut iki enake satu kali nembang lagi apa panjenengan saiki dalangi saiki monggo. Kula Ayo. nderek waktunya gimana? Ayo. Panjenengan dalangnya. Manut. Mepet niki Masih anjing bisa. jam setunggal loh. Ayo, tadi satu kali lagi nembang aja. Ya. Nah, engko ben gunahan penonton. Engko Mbak Elisa Goro-goro aja ya. dalangi Goro-goro. Cocok setuju aku. Setuju ya? Setuju, setubuh ora. Yo setuju. Setuju Kleru loh. kok. Anu Mbak Elisa, sing Ya. duet karo Mas Gareng. Yo duet apa? Ayo, apa Mas Gareng? Merdeka wae. Upama jumboke karo Mbak Zahro. Apa kuwi? TKW.
jeling. Heeh. Iya lagu TKW kan ono to. Heeh. Iya toh, Lah, Mbak tenaga Tisa kerja pripun? wanita. Pripun diduetke ngono? Ya tak golek skemekan ya. Ora apa-apa, mboten apa-apa. Sugoto kagem Mbak Zahra sing ono ning Anu siap. luar negeri kok. Siap. Nah, TK